Ngajak cair. Ngedrok kae nek ngene iki. Cair. Yo, kembali lagi. Kembali masjid. Yo, ini aku. Bisa ya, Pak? Yo wes, tak masjid aku. Alah, parisan paling akeh kan sing entuk aku. Ora mungkin adik-adikku culik dhewe to warisan akeh. A few moments later. Oh iya, warisanku yo. Sik, kan cek. Iki warisane tak belum sesuai list. Iki toh. Kene kurang teko kok Lah, telat ta, Mbak? Ya. Nah, ini. Terus kita. Aku dhisik ya kesusu salah rapat. Ya, suwun, Pak. Ya. Alhamdulillah, warisan gede dewe. Terus balik. Ya, sik Mbak warisannya. Bukannya Mas ya? Ya. Ya, Mas. Iya, alhamdulillah warisannya tuh akeh. Kok ini kita kalau wajan durung kita tuh wis kadel iki ora adil iki wis ini adil masa mesok wajan karo hotel anakku wong kakean jajan maksudmu piye maksudmu piye warisan kok lu akeh tek aku ya babas kok babas ngono ki piye maksudmu hah iki apa guyu-guyu tenanan iki aku ora sekolah tak biayae ramangan tak tukokne lha kok njaluk lho ora kan njaluk mati wae saiki lha tadi kan urusanmu lha dosa sing nanggung aku aku mbakmu ya ora seneng ibuku kok logika piye sing nanggung mbak aku iki kok aku kira rame-rame ngene iki ya to semuanya rame-rame ngono wae lha apa wes ya kok ngoco sik mbak apa apa udah ana bojomu lho aku ra ndek bojo rame-rame. Iki lho, masa kok tok sutel karo wajan tok gentok loro. Ya pas apa lupa ya barak terakhir. Terakhir pungut iku ah. Ya kok ribet aku.
Dik. Diriku. Ora. Wis bawe ngene api Dik wis. Enggak apa kon? Aku ora pernah aku di kuwi ada di Mbak. Ora pernah aku di kuwi ada di. Aku ora tegon. Aku kan sopo? Apa mbek iki? Aku kan iki. Wis, Jang. Wis tak api. Hah? Terus nape api iki? Enggak rame-rame. Oh, ya bah rame ben geger sak dunia. Geger kok ora apa? Wis penakmu saiki piye, Mbak? Loh, aku mento iki lho. Iki entuk loro kowe entuk stok. Iki entuk sitok. Wis sajane kudu adil sitok-sitok. Ya ora iso, Mbak. Iki lho apa? Iki lho ukurane padha becah lho. Iki padha rare, Mbak. Ancen iki warisane Wis kudu dibagi ya, Mbak. Ora iso apa? Ora iso apa? Ayo maju se. Ayo wis ayo. Ayo. Ancen kowe sampeyan iki wis iki, Mbak. Lah ya iso. Ora iso. Ya iso. Iso, Mbak. Lah ya, salahmu seneng-seneng mau. Mangan aja sombong saya di dong. Ya seneng kok. Pertama. Anak pertama. Aneh aku wis pokok kabeh, Nduk. Ya kale ta kudune. Ya kowe sing kale. Delani. Lah iki aku dadi lanang ora bakal kaya ngono. Kok nyapra iki aku udah capek ngomong Ya, itu karena sampeyan iki wis ancen tok iki, Mbak. Macam-macam luwih larang olahan iki. Yo guci kok. Alah guci ora saiki nek yo langsung kok Sama biyen kok pengen aku karo adik-adike. Ikhlas ora kok mbok ungkit-ungkit. yo ikhlas. Tapi aku ikhlas iki gara-gara iki lho. Piye neh, Mbak? Kan sampean sing durhaka, Mbak. Durhaka piye? Wis yo. Tak tukone njaluk omah iki yo tak tukone. Malah omah iki turune kowe. Ya wis loro sak tukone. A few moments later. Ya wis saiki penake wesno siji sertifikatene mbakmu. Saiki wis gak apa-apa ben gak dadi rame. Ben rame los iki. Wis ndang ben rukun iki. Lah ya ben rukun. Ndang ayo ndang. Ayo. Teh ya Allah, Dik, lameh niki ya sing apik to nek mbake aja lama. Aja lama. Ora patek ndar sertifikatmu aku. Yo kali-kali yo ora butuh rai. Besok omamu tak dol. Dol. Sertifikatmu lho ndi? Hah? Lah kae sertifikat tak gowo kok. Oh ya wis aku dol iki. Dolen. Iya, dhuwit luwih akeh kok awakmu.